tresno kakung Sinawana Putri wonten ing tlatah Ciro RT 03 RW 02 kula sesarengan nyekseni adicara Kupak Luar Nandar ngandaripun Bapak Edi Murdiono saha Ibu Sri Wahyuni luar nandaripun kagem Kang Putra Muhammad Al-Ghazali kanthi pinyuwuran Kang Putra menika kasembatan ngerawakan Kusumo Jaya mugi sedaya tansah pinaringan berkah kawulicingan kesehatan lan ugi kabuka dalan rezekine saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Semoga kita wiwiti bismillahirrahmanirrahim. Kun fayakun bubar luar dening kun gono ono guru teko ora ana guru ya mung aku kesana bapadam ibu kawat jagat sapi itu bumi sapi itu ewang-ewang anak apa kang dadi daku sejaning Bapak Edi Murdiono saha Ibu Sri Wahyuni kula nandaripun kagem Kang Putra Muhammad Al-Ghazali kanthi pinyuwunipun sak menika sabet ngrawakaken Kusumo Jaya kanthi berkah wilujeng slamet kanthi kesana Allah Subhanahu wa taala mugi sadaya kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala tansah tinebuhna sangga Pajabaya tansah cinaken kanikmatan gesang kaslametan kaulician bidolina al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidina wal awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajmain. Hamdan syakirin hamdan aimin habla yu'afi ni'amah wa fi'uka fi majidah ya rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalal karim abid faid. Allahumma ya Allah wa salamatan fidina wa lafiatan fil jasadina wa barakatan fil ilmina wa barakatan fil rizkina wa taubatan qoblal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa najatan minan nar wa alfadal lisan. Idza qala Yusuf li abi abati inni ra'aytuhu akhada aw kasara ka bawa asamsa wal qamara ra'aytuhum li Bapak Edi Murdiono saha Ibu Sri Wahyuni kula nandaripun kagem Kang Putra Muhammad Al-Ghazali kanthi pinuwun saged ngrawakaken Kusumo Jaya kanthi sehat selamat kabuka dan rezekine kanikmatane lan ugi samudayanipun tasridanipun Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Dono cara padha dosa wala padha jayane monggo padha ngata bugomo nyajidapa lawas tedha perkana. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Luas. Matur sembah nuwun, semoga aturaken. Panggonipun malih. Nggih. Sampun. Alhamdulillah kanthi ganjar lancar boten rubeda punapa-punapa tansah pingampuri Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mungkin netesaken berkah kagem Kang Putra Muhammad Al-Ghazali katerasaken adi tandhaipun pambuka saing dalem Kusumo Jaya. Kat sang prawara kuswa makara kumiwang geketari swaraning tetep kumurah
turangga bende beri munyo sauran mangungkung pracihna mangkating prang gembira tiasing prang juret Kowo samekta pangrawitku sumajaya wasiya kowo samekta pangrawitku sumajaya sumajaya wasiya kowo samekta pangrawitku sumajaya Bangsa berdetik darwaning praja
sokoko yen para pamirsa sagar kusuma jaya rahayu sagar kusuma jaya rahayu rikat lampahing rata tanantara prapting sukuning arga eram tumingane paduan aslining haneneng saeka praya uming ing pratangga wo samekta siaga hayo makarya angangkat karyaning praja murih kerta raharja lero perno kusangka siapa ayo makarya ngangkat karyaning praja uri kerta merja girang-girang cepat gagal tanda cumangka gargaku mereka lero karena bersama siapa ayo makarya angkat karya dan kerja boleh terbawa Cungkat nakat tanda cumangka gargaku mereka lero perno kusangka siapa ayo makarya angkat karyaning kerja boleh
satria waskita kusuma jaya pancen kuntara sumuna ing bumi jagat raya satria dadi bentenge nagara kusuma jaya pancen kuntara sumunar ing bumi nusuwantara Jemudul pirang-pirang cacahe kami nangka pamduka medhaling naga barong. Naga barong yang sampun siaga medhal sajroning kedung utawi tlaga kanthi gambyak mentuning naga barong. Jemudul naga barong ing tengahé sasana mriko meka kasang gawe pikir pirang-pirang cacahe naga barong ada jemudul pamduka uga bareng kepingan ora kadang-kadang diterko ning tlatah Ciro. Ho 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 ho. Engko dadi guyon rukun ngabekno Joko kanca rawuh ing tlatah Ciro. Nyawiji manunggal jati tresna dhateng Kusumajaya. Jumudul naga barong ing tengahé sasana meka kasang gawe pikir sore jagat raya. suarane suasana kadang bujar suarane kang kadongan soal sistem Asta Putra ingkang sabiyantu dateng semua wonten Tegal siang menika yo
barong menangka hanyuwun pantun akan bobo mobil ganteng lantaran kalau beda ini pun tidak akan pakai luhur muri budaya wonten ing kathah sira moga sadaya lunga dulu nyawi jiwa nunggal jati ganteng Sumodaya yos Tirata barsanipun kan tirata ebi benil mampak lumampahing sadaya naga barong kang nindakaken pakaryan luhur langap-langap lesane naga barong karos remen sanget kawungi kathah sira sekawit sampun kawantu ing sadaya kadang-kadang pandemen Sumodaya sadaya kekayonan kang sesami rupa sekawe kawiyak yaksa ya raksasa kang aran setan kober tirata lamaipun kawujuding setan kober ya yaksa kang sampun mandhap saka gunung kabeh wit padha rubuh angin kang tumiyung tekaning setan kober iya Kirane kene ana daharan kang enak pawujudaning naga. Dijuing-juing ayo padha didhar nagane padha. Wanine wujuding naga lan uga yaksa perang tanding adu kacecayan. Oh iya. Aja endo naga lena pangenda brak sempal untung. Oh iya. Mundur siji sang sawiji maju malih amarga kathah pawujudaning naga. Ning mau nagane aja mlayu jahat. Jahat. Ampuh amanan kowe cacura aku. Gelak. Yos,
padha keplayu ning naga sekawe kadek gayaning setan kober kang dirangkung kanthi guguh anggenipun nindakaken sedaya sawi bingah aturaken suka pari suka. Wes kabeh padha minggat wujuding naga ning dipayune ora weruh. Katon kabeh padha guyub dulur kanca cira ana ing tlatah Donorejo. Dono kuwi duwit rejo kuwi kanikmatan. Angger duwite akeh ya nikmat ngono ae. Kowe kabeh padha gampang oleh nganggo gawe kabuka kabeh dalan rezekine kabeh padha selamat urip didono sangkalane. Sorteng Surya kang minyak katon medale saka sakjroning guwa kasatriyan pawujudaning singa medal saka sakjroning guwa kasatriyan aton sumurut padang jar merah kaya dirham bebasane nganggo mustika ing sirahe pawujudaning singa ya ratuning singa barong kusuma jaya.
paujane singa barok kan sampun monggo. Mesam-mesam kaujutan bombong wayang singa barok. Akhirul paring batukan ketemper kacang-kacang sampe rawuh. Kadul kami jimat gajari karo Kusuma Jaya. Raung suarane singa barok kanthi pingarasane saged andrawi wonten ing tlatacira. Paten glorek suarane katon gemuruh suarane kawe sedaya sengkala kangge duwi auta kakak kalayan singa barok Kusuma Jaya papat cacahe
sadar sadaya nganti resik anggenipun nindakaken pakaryan aus Pangrantos adicara tandhaipun kapok ngono ya adicara kirang. Sampun semonggo sing barang kuwi semua daturaken mabet malih wonten ing gua kasatriyan. Barang kuwi nyuwun pamit nuwun. Matur sembah jauh. Untuk Raden Kusno